Mulane disebut dawe Mbah Mun fa inna afdhaliyatahu sallallahu alaihi wasallam alal khalqi iku bi ijma'il mukminin. Lawal anbiya te pira-pira nabi yaluna iku nyandingi sapa anbiya ing nabi fil fadli ing dalam keutamaan. Wa ba'dahum lan sause para anbiya malaikatun te malaikat dil fadli kang duweni keagungan malaikah dil fadli. Hada utawi iki ifham hada. Wa kaumun te kaum iku fasalu ge tafsil sapa kaum. Itfadalu krana gawe urutan klasmen sapa kaum. Ya maksudnya setelah Nabi Muhammad urutannya para nabi. Lalu para nabi ini ada klasmennya. Nah, klasmennya misalnya nabi yang ulul azmi tentu derajatnya lebih tinggi ketimbang yang tidak ulul azmi. Terus nabi yang rakakian tugas tentu di bawah yang kebanyakan tugas. Misalnya kok Nabi Musa mbek Nabi Idris, ya keren Nabi Musa tarunge mbek Firaun apa? Tarunge mbek Firaun. Sementara Nabi Idris moka mlaku dolanan ning swarga, sandale ditinggal ribet. Nabi kok ngono kan gak mungkin Nabi Idris kok nyaingi Nabi Musa ini tarung ya Nabi Musa tarungnya gak tanggung-tanggung mbek wong sing ngaku pangeran kan berat. Cara gejolokan mbek Nabi Musa lho terus kok meninggal sandal ya. Padakno aku tarung mbek apa? Firaun. Ya kan ribet kan? Nah ya misalnya Nabi Idris itu dadi ora tapi Nabi Idris itu keramat. Sampeyan tak critani. Kula sering matihe Nabi Idris. Nabi Idris itu lucu, mulyane iku lucu. Sakjane kena ditiru. Kula tertarik niru Nabi Idris. Ndek niku mulyane iku gara-gara delok srengenge. Srengenge lho, srengenge sing terkenal lho, srengenge sing nek iso muncul mbok tinggal turu lho. Kira to srengenge. Sing nek iso muncul karepe nyinari bumi, jebule mbok tinggal. Dadi dekne berak dendam kok. Lek cong tak sinari ben gede aktivitas malah kok. Aduh, ngene wong turu esuk ora barokah mergo nyinggung srengenge, napa? Wis saiki ngene, kowe wakaf ning pondok lampu. Bayangan wakaf iku dienggo mutolaah. Jebule lampu padha nggo turu. Kira-kira perasaan piye sesel-sesele. Ngene aku ya sakake kadang mbek srengenge. Lan kula nu isuk ya melek sing nirakati bicara jelas-jelas. Mergo sakake srengenge. Dekne tampil wis kepengin. Kepengine berjasane wong akeh jebule ditinggal. Nah, amit-amit tenan. Untung dia ora hak dendam tugas tadi. Singkat cerita itu Nabi Idris niku memang Nabi Idris itu enggak mungkin afdal kayak Nabi Musa karena tadi ninggal sandal ning swarga kan masyhur legenda Nabi apa Idris. Terus ngakali malaikat. Jadi ketemu malaikat Israel. Mati rasane piye? Jadi lucu, karena Idris lucu ceritanya orang yang penting, lucu. Beda mek Nabi Musa, Nabi siapa? Nabi Musa kan tarung mek siapa? Nabi Muhammad mek Abu Jahal, ribet lah. Nabi Idris gak? Mati gue enak tuh, ora enak. Jajal aku pateni. Lucu kan? Lah Israel ini lugu ora pati iso mikir, malaikat kan gak oleh mikir. Malaikat mikir ya ora iso nyabut kowe kan sakake kan semelarat jabut nyawane barno ora kono. Malaikat ora iso mikir. Nah terus piye nek mati? Yo ngene, Mas tapi jajal tok lho. Yo pateni. Pateni terus. Aku iku pengen mati ben apa? Ya ben roh swarga ben neraka. Akhire ketemu malaikat Malik. Lek Malik aku dudono neraka. Lha piye? Ya ben roh ae. Tapi bariku aku terno ning swarga, tapi kudu liwat neraka. Ya, liwat neraka. Bari wis swarga ketemu malaikat Ridwan. Aku ben roh swarga. Lah piye? Ya pengen roh ae. Tapi ndekne kekasih pangeran, piye nabi kan kekasih pangeran. Ditutono wis swarga. Kan wis swarga mau metu. Mau metu malaikat protes. Lu perjanjiannya kan liwat tok. Kenapa ndak mau kembali? Ono ceritane. Kabeh ning kitab-kitab suci ning swarga iku khalidina fiha. Mesti akhirnya dipertemukan Israel ya Malik Ridwan debat lah pangeran itu fair orang ono zat sebagai pangeran akhirnya liwat wes Gusti pangeran jadi juri maksudnya mimpin perdebatan 3 malaikat dan Nabi Idris. Jadi malah aku cerita Nabi Idris itu orang yang penting maksudnya orang penting dalam bab dakwah no? Tapi tentu penting dalam iktibar apa? Iktibar. Ya, tapi tidak penting dalam bab dakwah. Karena gak pati terkait ndak adani wong munafik, wong fasik ora apa.
bareng debat. Lah ya lekat malaikat kowe roh wong bu swarga kabeh khalidina fiha. Akhire ana malaikat sing pinter. Tapi kan wa imminkum illa wariduha. Semua yang masuk surga kudu tau ngliwati neraka. Lho aku wis liwat kono. Dadi dekne ku pinter ora gelem langsung mlebu swarga. Mergo dekne ngerti iki nek liwat neraka, mesti prosedur diulang. Akhire dekne lek malik, aku kepen ron neraka. Tapi iku ya kok liwatno terus nganti do swarga. Dadi disebrang napa? Lah malaikat-malaikat sing nguasai neraka ya santai ya tak sebrangno santai. Ambek panitiane kan. Damai. Wes berarti prosedur semua orang pasti nglewatin rokok terlalui. Malaikat Israel tuh. Tapi ke matimu perjanjian iku jajal. Lah jajal lah tetep jenenge mati. Ora oleh wong wis mati ditangekno neh. Gak oleh. Paham nggih? Lho cara wong wis mati kan pisan, gak oleh mati kok ping pindho. Wes akhirnya Nabi Idris satu-satunya nabi sing ning swarga mulai perjanjian itu sampai saiki. Lan disebut warofa'nahu makanan aliyah. Dadi Nabi Idris sampai ning swarga nganti saiki. Barokah tadi 3 malaikat di ya cara ra nabi ku rada ngakal ya. Itu nabi. Tapi wong kekasih pangeran yo ora salah. Napa wong kekasih pangeran yo ora salah. Ketika mana malah Allah bareng debat ngono terus Allah ngendikan, "Hei para malaikatku, kowe kalah debat ambek Idris. Salam ra ngaji, cara kasarane salam ra ngaji." Ya wis akhire sampai saiki ning swarga. Mulane di antara nabi yang enggak meninggal selain Isa ini kitab-kitab apa? Idris. Karena beliau ngalami seperti itu terus di surga sampai saiki. Iku mbok tiru ya monggo, ketemu Israil. Saya aku patah ini. Bareng ketemu Imam Malik wis ning apa? Malaikat apa Malik? Senang kene wae, wong ribet. Ribet malah. Jadi ya wis akhire ya wis. Eling-eling mulane masyhur. Anak ceritane kiye-kiye malah elek meneh. Ceritane kiye-kiye malah elek niku kula ora roh kitabe, menawa rada bodhoni menawa. Jadi Nabi Idris iku kepen ro swarga dituruti pangeran. Singkat cerita iku dhekne nyeblokno sandal mbah dom, bareng dibalekno ning donya. Gusti, barang kula ono sing karek teng swarga. Ya wis Idris goleki neh engko nak ketemu metu. Wah ning digoleki ning swarga kan wombok dereng kepake Gusti. Siap ketemu ya. Ngandani nanti saiki bareng takok, "Lah sandal wis ketemu dereng." Terus iku. Akhire ning swarga terus, mergo barange sing karek urung apa? Mulai gua rada bodho nih mesti aku. Bodho nih wis karep-karep ngono, ora penting. Tapi kalau yang saya baca sendiri di kitab itu melibatkan 3 malaikat tadi. Po. Kowe dengan malaikat tukang jabut nyawa ya. Terus piye? Ya nyawaku jabut, aku ben ora rasane. Jajal tok lho yo. Jajal dicoba. Coba wes barang kabudut. Lek Malik. Aku ben ora rokok. Yo, wis paling enak dadi kekasih pangeran. Mulane kula niku paling enak dadi kekasih pangeran. Wis ora tau salah kekasih sing di langit bumi. Aman ya, Pak. Mana ke wali-wali jadab ya wah, wali-wali wis macam-macam kan wali ono tamu dipisah ya ono wong tetep parek. Paling aman ae napa? Dianggap didik. Tapi kok iku bar neraka kabeh. Iya, mesti kabeh kan kudu diliwati. Nek roh pojok iki tok lurung kabeh urung tok kono kan. Jadi malaikat malaikat Malik nyongkone kabeh ku ya ben roh kabeh diliwati. Padahal dekne ning atine engko nek wis liwat sesuai prosedur wa imminkum illa wariduha kana ala rabbika hatmam maqdiya kabeh mesti kudu ngliwati neraka bareng nduk swarga wis ketemu malaikat itu swarga bareng malaikat Malik ngenteni lho kok gak metu neh ora ono critane swarga metu neh nase nek swarga ya khalidina fiha akhire malaikat Ridwan sempat bantah lha kok syaratnya mlebu swarga ngliwati neraka lho takoki Malik aku wis liwat repot. Ya lek kesliwat. Wes tapi pun janjine mlaku-mlaku. Ya tapi ngono iku jenenge wis liwat. Ya wis akhirnya ning swarga nganti saiki. Ya bisa ditiru nggih napa? Bisa ditiru. Lah nabi ngene iki kok mbok banding Nabi Musa kan ya ora kelas e, no? Ngadepi Firaun. Bareng Firaun wis kalah Bani Israel iman tapi mbrengkele gak karuan. Ribet gak? Ribet. Mengen cara Nabi Musa ketemu Nabi, kowe enak-enakan ning swarga.
Aku sing ngadepi Firaun. Nah, iku mulane hadza wa qaumun fasalu id faddalu. Tentu nabi kok Nabi Musa itu derajate sak dhuwure Nabi Idris. Wa ba'du kullin ba'du kafdalu, malaikat sing ketua ya beda malaikat sing ora ketua. Kula waca nggih takrirane Mbah Mun. Hadza wa qaumun minal maturidiyah faddalu bainal fariqain al-anbiya wal malaika. Faqalu al-anbiya afdalu min ru'asail malaika ka Jibril wa Mikail. Wa ru'asaul malaika afdalu min awamil basar wa hum auliya'u. Wa haulail auliya min awamil basar afdalu min awamil malaika. Jadi kamane nih ketua mbek ketua, misale ketuane nabi mbek ketua malaikat, afdal ketuane nabi. Tapi ketuane malaikat ambek wong biasa wali, afdal malaika. Jadi pokoknya sesuai kelas men. Jadi misalnya wa ba'du kullin ba'dahu qad yafdulu wal makna wa ba'du kullin al anbiya wal malaika qad yafdulu ba'dahum al akhar. Faru asaul malaikati tentu afdalu min awamil malaika. Malaikat ketua kok Jibril ambek malaikat sing ora ketua ya tentu afdal sing ketua. Ya padha nabi sing berjuang tarung lawan Firaun ambek sing dolanan ning swarga ya afdal sing tarung. Paham ya? Wis pokoke ngono. Wis pokoke ngono isine apa? Hadza wa qaumun fasalu itfaddalu wa ba'du kullin ba'dahu qad yafdulu. Mulane cara kula tetep paling bener mazhab ahli sunnah napa wal jamaah. Nak Quran iku qadim, nggih nak Quran iku qadim. Buktine Nabi Idris iku nggih mun belajar Quran. Dadi kabeh nabi iku tau belajar kitab papat termasuk belajar Quran. Meskipun sebagian tinggo trik ngadepi malaikat Malik. Paham ya? Idris jare Malik apa ben roh neraka? Yo jenenge kasih pangeran. Kabeh lho sing nyebrang tok kono ben roh kabeh. Nyebrang mlebu swarga. Nek swarga ayo balik wong jare dolan. Khalidina fiha. Tapi syaratnya mlebu swarga kudu ngliwati neraka. Wis liwat. Terus nganti saiki. Jadi semenjak peristiwa itu Idris tidak kembali lagi di dunia. Aku direncana swarga petakok Nabi Idris aku masuk nabi sing pengen ketemu ning swarga Nabi Idris. Wis ketemu ta urung sandale. Oke, aku sekali ketemu tak kena iki. Paling muni ke ngawur aja ketemu. Oh, no. Tapi apapun nah. Nah, dekne dadi keramat, dadi mukjizat termasuk mergo sakake mek malaikat. Nah, iku dekne yo duwe simpati. Nabi Idris itu tahu nangis, ya Allah, saya itu kasihan sama malaikat sing ngurusi srengenge. Wong sing ngurusi kewane ribet. Malaikat sing ngurusi kowe ya ribet padha. Ape dikai rahmat turu. Rahmat wae teko wae ngorok. Mulane wong turu iku rahmate pas-pasan mergo sering ngomong ngorok. Mulane jare cara wong kuno iku ora keduman apa rezeki mergo ditinggal apa turu. Mergo rezeki iku kaya paket, nek rong ditanda tangane rong dikekno. Bareng wae teko ora ono sing tanda tangan. Akhire diabaikan apa? Ane wong kakean turu rezekine pas-pasan. Nangis. Bareng nangis ditakoki ya Idris mayubkika sing nangisno kowe apa? Ya Allah, malaikat sing tugas ngurusi wong ngurusi kewane capek kaya apa sing ngurusi ngene kaya apa capeknya. Padahal matahari sepanas itu kan ya semuanya itu melibatkan malaikat. Singkat cerita terus, lah maksudnya piye Idris? Atas nama saya nabimu dan kekasihmu berilah keringanan malaikat yang membawa matahari. Akhirnya matahari kadar panasnya dikurangi berapa, walhasil terus malaikat itu yang tugas ngatur matahari itu wajadu khifatan, mendapatkan keringanan. Akhirnya hari itu juga tanya, ya Allah kenapa sekarang saya bawa matahari seringan ini? Bidu'ai abdi Idris, karena kawulaku jenis Idris itu ndongakno supaya kowe diringanno. Mergo sakake kowe. Akhirnya malaikat gentenan nangis. Iku dadi malaikat itu ya duwe etika, di mukafaah apa? Ya Allah, atas nama Idris telah meringankan bebanku, maka angkat dia di makanan aliyah, di tempat yang luhur. Idris beri hak terbang ke alam malakut. Itu terbang no. Bareng ning alam malakut mau terus ketemu Israel, ketemu Malik. Oh, itu awal ceritane ngono. Jadi gara-gara mau sakake hamalatus syamsi, malaikat sing rumat srengenge. Iki ana peluang kowe ndonga ya. Apa lah suatu makhluk apa. Misale ndonga ya Allah, sakake malaikat sing ngurusi santri turu. Kaya apa ambune pas ngorok. Lah iki sing iku nek malaikat iku simpati, kowe mesti diwales apa? Nah, itu awal mula
Nah, nabi-nabi yang urusannya unik-unik gini kan ya ora leveling koyok Nabi Ibrahim ketemu Namrud diwobongnya tentu Idris Ibrahim ora kelas, napa? Karena Ibrahim tantangannya lebih besar. Ya jenenge hada wa qaumun fasalu itfadalu wa ba'du kullin ba'dahu. Jadi Nabi Idris mau cara ning bab dakwah iku ora ono sing penting. Tapi ya tentu tetap beliau nabi ya, tapi kan tetap enggak kelasnya. Napa? Mulane mriki wal anbiya yalunahu fil fadli dawe bahmun wa afdaluhum ya ulul asmi. Napa wa afdaluhum ya ulul asmi karena berat wahum Ibrahim wa Isa wa Musa wa Nuh semua baqiyatur rusul. Ya tentu ketuane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku kurang setunggal mestine wahum Muhammad nggih. Ya mestine wahum kurang tambah kan wahum Muhammad de wa Ibrahim wa Isa wa Musa wa Nuh. Ngene lho wa afdaluhum ulul asmi wahum mestine Muhammadun sallallahu alaihi wasallam terus Ibrahim, Isa, Musa, Nuh, summa baqiyatur rusul wasairul anbiya ma'a tafdili ba'dihim ala ba'din. Wis gampangane sing ya sing kangelan luwih afdal. Kula kepen temen Nabi Idris. Ya sok ben kowe nak santriku kok tak jak goleki sandale sapa? Wes sekali ketemu tetep niki lho Mbah sandale jenengan pun wong. Monggo nak badhe medal muni. Artinya apa? Ini peringatan di kula jenengan. Mahabbah maknawiyah ini yang penting ditanamkan ulama. Kalau orang mencintai Allah dan Rasul, mencintai Quran, mencintai santri, mencintai kebenaran, meskipun dia agak dipenjara secara fisik, pasti dia ini akan terpenjara secara maknawi. Pasti tidak kemana-mana. Pasti apa? Tidak kemana-mana. Jadi misalnya kayak senang bojomu, ya tetap di seputar-seputar situ. Soal larang beli ben wayo nomor loro pokoknya gak jauh-jauh di situ. Dan ini penting kalau kepengen ngembang nonton jenengan. Jadi yang diwajibkan oleh ulama adalah kita mencintai Allah dan Rasul. Karena kalau cinta itu pasti di seputar kolongan situ, tidak kemana-mana. Ya kalau kita mencintai Allah, mencintai hukumnya Allah pasti di kolom itu, tidak kemana-mana. Meskipun kita tidak dipenjara secara fisik, tapi akan dipenjara secara maknawi. Akan dipenjara secara apa? Maknawi. Maknawi itu tadi. Fisiknya kita bebas, tapi agak kemana-mana karena diikat oleh mahabbatullah wa mahabbatullah Rasul. Itu disebut nama al-arif billah nama asirun, dia marbutun dan cancang dihubbihi kelan seneng dengan nama Allah. Nah cara kula ya, sebanyak mungkin umat Islam itu punya seperti itu dalam banyak hal, sehingga kita ini tidak perlu lagi penjara fisik. Ya saya ulang lagi, kita tidak perlu lagi penjara fisik. Penjara fisik itu repot. Selain tidak efektif juga, ya juga tadi ya, apa ya, cara berko penjara ya potensinya ya kembali lagi. Tapi kalau orang itu hatinya bisa dipenjara oleh mahabbatullah wa rasuli itu luar biasa. Lalu disebut walladzina amanu asyaddu hubbal lillah. Lalu kalau sering sinau banget. Tentu mau sering sinau banget. Itu di situ ada keterangan begini. Ini cerita wong wedi ambek bapake misalnya. Iku yo rawani marek. Seneng banget, iku yo rawani marek. Itu ada. Ini cerita orang normal, kan orang normal iku serahkan itu. Misalnya gini, kamu wedi ambek ibumu yo rawani marek, seneng banget yo rawani. Itu yang dilakukan Sayyidina Ali ketika ditanya, kenapa saya tidak melihat engkau makan bersama ibu kamu? Kata Sayyidina Ali, takut saya kalau ibu saya misalnya mengambil ibu ayam goreng sudah punya rencana itu. Kedisian tak cukup aku. Ya, asal tengah-tengah elek kan lah mangan bareng ibu kan. Nah artinya apa? Ya seneng ya marah rawani awal karena takut misalnya itu kan. Kenapa kamu tidak pernah makan bersama ibu kamu? Jawab Sayyidina Ali, takut ibu saya di hidangan itu senang, misalnya dalam konteks Indonesia senang apa ayam goreng juga serobot, wes bumbu putus asa, akhirnya milih tempe, lo tekan tempe kok serobot bisa, sehingga masyhur tuh makalah Indonesia itu tidak pernah makan bersama. Sama mungkin orang tertentu yang mencintai gurunya itu tidak berani bareng karena takut ganggu, takut macam-macam, saat pemandangan macam-macam. Nah, jadi orang itu cara seneng dan cara itu mirip-mirip. Itu kata Imam Ghazali, karena khauf dan roja itu mirip-mirip. Nah, sama, gue misalnya seneng cawe itu, seneng bojomu, lagi asik maca, mbak delok lipstik, mbok klambine anyar.
apike kowe iku ora moro-moro, mesti ke ganggu. Bojomu nek awake ayu seneng ya seneng wae awake ayu. Tapi nek kowe seneng kan mesum ben ngeloni. Lah itu kan dunia yang berbeda. Bojo lagi seneng klambi anyar diganggu malah mbek kowe mbok coplo iku kan gak fair. Lah nek kowe seneng tenan. Yo duwi, maksudnya duwi ben nikmati nganggo lipstik, nikmati nganggo klambi anyar, pamer mbek kancan. Malah kok parani kene haram. Artinya wong iki bakas wong normal ya. Jadi wong seneng ambek wong gedhe ku padha-padha menghindar sebetulnya. Apa? Menghindar. Kalau ora normal iku ora ukuran ya, ora ukuran. Ora normal iki ya angel ya. Nah, sehingga kenapa ada wali ditanya, kapan kamu menikmati Allah? Jawabnya dia dulu, ketika saya menjauh dari Allah. Bukan menjauh dengan makna orang fasik itu enggak. Dia menghindari sesuatu yang terkait Allah karena malu. Kalau ganggu. Makanya saya pernah cerita di ngaji ini, ada wali yang dia jadi wali karena sholat di shaf awal. Dia malu kalau dipanggil Allah kok tidak yang terdepan, sehingga dia sholatnya shaf awal terus. Ketika dia merasa wali paling elit karena yang amal seperti itu, ternyata diberitahu sama Allah kalau wali yang kelasnya dia itu yang sholat di pagar masjid, bahkan di luarnya. Ketika yang di situ, kenapa kamu wali juga udah sholat di belakang? Jawabnya, aku ibu isin. Dosa aku akeh, awakku ora bener kok ngarep. Sawangane kok paling bener. Ini kan tapi aja tiru lho, coba guri. Ora usah mbok tiru kelakuane wis ngono. Jadi nek kowe go guri kan gak karena wali tadi, pancen pemalas no. Iku wis ora wali. Umpama niru-niru ya wis gawe kan ora asli. Maksudnya sing wali asli sing tak critakno iku. Nek kowe niru-niru kan wis gawe, iku wis gak sah cara wis. Terus plagiat cara nang kampus wis. Lah jenenge wong iya mbok bajak ya. Dadi dhewe ora iso niru kan ya mergo kan aku guri niru kula isin Gus Wan pengen aku arep plagiat gitu ora kamu gak sah. Tapi dulu ada wali itu malah justru seperti itu. Makanya ini kan pelajaran bagi saya jenengan. Jadi yang penting kita ini sebanyak mungkin menciptakan penjara manawi. Kalau itu sukses itu umat Islam luar biasa. Wanu ngerasa, makanya saya ulang lagi saya itu berhubung yang sekolah kurikulum sudah banyak, yang bikin yayasan formal sudah banyak, yang ingin alim, ingin doktor tafsir fikih banyak, yang ingin punya gelar dalam disiplin ilmu tertentu banyak. Saya itu ingin ada yang selalu tetap seperti saya. Karena kelemahannya sistem kurikulum atau gelar resmi, tentu kebaikannya juga banyak. Saya ulang lagi, kebaikannya juga banyak. Tapi masalahnya adalah ini terfisikkan, agama terfisikkan. Saya beri contoh gini, ini yang nyata, bukan jari. Saya punya teman, dia cara berpikir, Gus kita harus bikin kurikulum. Karena kalau kita nggak punya dokter fikih atau dokter tafsir atau dokter ahli sunnah pokoknya. Lalu nanti yang jabat di Kemenak itu orang-orang Wahabi atau Salafi Wahabi, nanti ya kebijakan Indonesia diarahkan Salafi Wahabi. Jadi lama-lama kayak Wali Songo itu tidak dikatakan pusat sejarah tapi pusat kemusyrikan. Karena rombongan Wali Songo ini rombongan kemusyrikan. Mau ketuanya ya ketua. Jadi nanti mereka. Nah, tapi kalau yang megang di departemen itu orang-orang Sunni kan mesti diarahkan ke Sunni juga. Oke itu baik sekali. Tapi saya bilang gini, secara matematika bisa dihitung. Lembaga kenegaraan departemen Kemenak lah